Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ibu-ibu jamaah pengawasan rahimani wa rahmatullahi wa dipun rahmati Allah. Boten kesupen monggo kita sami ngujuaken raos syukur kita wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat dumateng kita sedanten. Saya menika nikmat sehat, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesempatan, dan nikmat-nikmat sanesipun sehingga kelanten nikmat-nikmat kasebat wonten ing kalau dengan sonten menika kita saged pinanggih malih makempal lenggah sesarengan wonten ing majelis ilmu ingkang minulya menika. Salajengipun sholawat sarta salam kita tansah kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi dumateng para keluarganipun, sahabatipun lan pun paringi istiqomah ngantos sak sampunipun wulan Ramadan menika. Lan mbok pilih selami kawula matur wonten ing papan menika wonten ing kalodhangan saderengipun, pengawasan saderengipun menika kathah klenta-klentunipun saya ingkang dipun sengaja utawi boten kawula estu nyuwun agunge pangarsani. Lan salajengipun ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, samenika kita sampun wonten ing wulan Syawal tanggal pinten menika? Sampun gangsal 12 boten kaos sampun setengah wulan Ramadan menika sampun ninggalaken kita. Ya, kamangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nate ngendika nerangaken bilih wonten tiyang ingkang nalika ninggalaken wulan Ramadan menika wonten ing kahanan ingkang cilaka. Kinten-kinten kita kalebet menika napa boten menika. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam menika nate ngendika raghima anfu 'abdin. Ya. Raghima anfu 'abdin, temen cilaka salah sawijining hamba. Ya. Wonten sinten hamba ingkang estu-estu menika hamba ingkang cilaka. Sinten menika? Nabi ngendika dakhala alaihi Ramadan falam yughfar lahu. Yaiku wong kang nemoni wulan Ramadan, dheweke mlebu nemoni wulan Ramadan falam yughfar lahu, ananging dheweke ora dipangapura dosa-dosane. Sinten ingkang cilaka? Tiyang ingkang manggi wonten wulan Ramadan ananging boten dipun pangapunten dosa-dosanipun. Menika tiyang ingkang cilaka. Lan kosok wangsulipun tiyang ingkang bejo, tiyang ingkang boten cilaka. Inggih menika tiyang-tiyang ingkang nalika kepanggih kaliyan bulan Ramadan piyambakipun menika dipun pangapunten Allah dosa-dosanipun. Kinten-kinten kita kalebet ingkang pundi menika. Nggih, mugi-mugi kemawon kita kalebet tiyang-tiyang ingkang dipun pangapunten dosa-dosa kita wonten ing bulan Ramadan kapunten. Amargi salah satu malipun ulama winasis menika ngendika kados ingkang dipun riwayataken Ibnu Rajab wonten kitabipun Lataiful Ma'arif yang baik ngendika man lam yughfar lahu fi Ramadan lan falan yughfar lahu fi ma siwa. Sapa wong kang ora dipangapura dosa-dosane ana ing wulan Ramadan mongko ora bakal dipangapura dosa-dosane ana ing saliyane wulan Ramadan. Dados sinten kemawon ingkang wonten ing wulan Ramadan
menika kok mboten dipun pangapunten dosa-dosanipun, mekaten ugi wonten ing wulan-wulan salajengipun, wulan Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah lan salajengipun ngantos dumugi Ramadan ajeng menika ugi mboten dipun pangapunten. Waliyadzubillah. Pramila napa kita menika ndedonga nyenyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala supados ibadah Ramadan ingkang siam Ramadan ingkang sampun kita laksanaken menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala sehingga dosa-dosa kita wonten ing bulan Ramadan, dosa-dosa kita dipun pangapunten wonten ing bulan Ramadan kapengker, mekaten ugi wonten ing bulan-bulan salajengipun. Pramila para ulama rumiyin menika ndonga nyenyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala saderengipun mlebet Ramadan kaliyan sak sampunipun bulan Ramadan. Terus saderengipun bulan Ramadan menika sami ndedonga nyenyuwun dumateng Allah supados dipun panggihaken kaliyan bulan Ramadan. Malah 6 bulan saderengipun sampun sami donga, Allahumma baligh fi Ramadan, baligh fi Ramadan. Ya Allah, mugi panjenengan panggihaken kawula kaliyan bulan Ramadan. Menika 6 bulan saderengipun bulan Ramadan. Sak sampunipun bulan Ramadan mekaten ugi 6 bulan sak sampunipun bulan Ramadan menika para ulama menika para ulama kapengker rumiyin menika sami donga napa donganipun nyuwun supados amal ibadah ingkang sampun katindakaken wonten ing bulan Ramadan menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Dipun ngendikaken Imam Mu'alla bin Fadl kabeh ngendika kanu ya Allah taala sittata ashhurin ayyuballighahum Ramadan wa yad'unahu sittata ashhuri ayyataqabbala minhu. Ya, rumiyin para ulama rumiyin menika sami yad'una Allah taala sami ndonga nyuwun dumateng Allah taala sittata ashhurin 6 bulan ayyuballighahum Ramadan nyuwun sebatas dipun panggihaken Allah kalian bulan Ramadan menika saderengipun bulan Ramadan wa yad'unahu lan para ulama rumiyin menika nggih sami ndonga nyuwun dumateng Allah sittata ashhurin 6 bulan ayyataqabbala minhu supados Allah menika nampi amal-amal kesaenan ingkang sampun dipun tindakaken nalika wonten ing bulan Ramadan. Ya, terus menika. Terus mboten cekap kita nindakaken bulan Ramadan lajeng kita kesupen kalian bulan Ramadan, kesupen kalian amal-amal ingkang sampun kita lampahi wonten ing bulan Ramadan. Ananging napa kita perlu ndonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala supados amal-amal ingkang sampun kita tindakaken menika dipun tampi Allah sehingga Ramadan kita menika dados Ramadan ingkang sempurna ingkang dipun tampi Allah ingkang dadosaken kita dipun pangapunten Allah Subhanahu wa taala. Atas ingkang dipun ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sapa wong ingkang poso Ramadan kanthi iman lan krana ngarep-arep ganjaran dibanding ganjaran saking Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, bakal dipangapura dosa-dosane kang kepungkur. Nah, kita sampun kalebet menika napa teh? Ya. Napa kita saged jamin bilih amal ibadah siam kita menika estu-estu kita tindakaken krana Allah? Estu-estu kita menika krana ngarep-arep ganjaran saking Allah? Mobilih wonten ingkang nalika nindakaken siam menika namung krana mboten sekeca kalian tiyang sanes kalian sederekipun. Kalian putra putrinipun wah bocah-bocah sik cilik do poso. Aku sing tuwa malah ra poso. Mobilih wonten ingkang ngatos mekaten. Ya, terus siamipun mboten krana Allah Subhanahu wa taala. Terus kita mboten saged jamin bila siam kita menika mesti dipun tampi Allah. Mboten saged ingkang saged jamin. Kita namung saged napa nyuwun dumateng Allah supados amal ibadah siam lan amal sanesipun nalika kita tindakaken wonten ing Ramadan menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan kata singkat sampun dipun aturaken menawi dipun tampi Allah
ganjaran nggih menika paring pangapunten kagem dosa-dosa kita wonten ing bulan Ramadan. Menawi dipun paring pangapunten wonten ing bulan Ramadan, maka ugi wonten ing bulan-bulan salajengipun menika ugi badhe dipun pangapunten Allah Subhanahu wa taala. Ya salajengipun ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Ya. Sasampunipun kita medal saking bulan Ramadan menika, kalih minggu menika, kang 13 dinten menika. Nah, kinten-kinten menapa ingkang tesih kita jagi, amalan-amalan ingkang tesih kita jagi. Napa kinten-kinten Ramadan kapanggih menika tesih membekas kagem kita sedanten. Napa pengaruhipun menika tesih wonten kagem kita. Napa malah kosok-kosokipun kita bablas sampun kesupen kaliyan bulan Ramadan. Kados pundi kabaripun salat dalu. Napa tesih? Menika tesih alhamdulillah. Kados pundi anggenipun maos Al-Qur'an. Tesih alhamdulillah. Kados pundi anggenipun sedekah. Tesih alhamdulillah. Menawi menika tesih menawi sedantenipun menika tesih menika alhamdulillah. Ateges napa? Ateges kita menika anggenipun ibadah dumateng Allah menika boten namung wonten ing bulan Ramadan. Ya. Dados ibadah kita dumateng Allah menika kita lajengaken. Senajan kita sampun medal saking bulan Ramadan. Nanti salah setunggalipun sinten Imam Bishr bin Haris Al-Hafi menika dipun suwuni pirsa kekaitan kalian tiang-tiang ingkang tememen anggenipun ibadah wonten ing bulan Ramadan. Terus wonten tiang-tiang ingkang nalika wonten ing bulan Ramadan menika tememen semangat anggenipun ibadah. Ananging sawangsulipun nalika sampun medal saking bulan Ramadan lajeng mlempem. Ibadah-ibadah ingkang sampun dipun tindakaken lajeng dipun tinggalaken. Kados pundi tiyang ingkang kados mekaten Imam Bishr bin Haris dipun tanggal menika. Lajeng piyambakipun ngendika bi'sal qaum la ya'rifuna Allah haqqan illa fi syahri Ramadan. Temen Allah wong-wong kang kenal marang Allah, ngerti marang Allah utawi temen cilaka wong kang ora padha kenal, ora padha ngerti marang hake Allah kejaba mung ana ing bulan Ramadan. Tetes cilaka tiang-tiang ingkang boten mangertos dhateng hakipun Allah, boten mangertos ngibadah dumateng Allah kejawi namung wonten ing bulan Ramadan. Inna salihah alladhi yata'abbadu wa yastahidu as-sunnah kullahu. Satemene wong kang saleh, hamba Allah kang saleh yaiku wong kang padha rajin, kang tememen semangat anggone ibadah as-sunnah kullahu setahun nutup. Terus hamba ingkang saleh miderek Allah Subhanahu wa taala inggih menika ingkang manembah ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala boten namung wonten ing wulan Ramadan. Ananging mekaten ugi wonten ing wulan-wulan sakcandhaipun nggih tetep dipun lajengaken. Nggih tetep dipun lajengaken. Nggih senajan boten kados nalika wonten ing wulan Ramadan. Amargi benten napa kondisinipun benten suasananipun. Ananging napa amal ibadahipun menika mboten kok lajeng mandheg babar blas. Ananging napa tetep dipun lajengaken. Lan menika ingkang rumiyin dipun ajaraken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nate Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika dhateng sahabat Abdullah bin Amr bin Al-As yang Bapak ngendika ya Abdullah la takun misla fulan. Abdullah sira aja dadi kaya si fulan. Kados pundi si fulan menika? Nabi ngendika kana yaqumul lail fataraka qiyamal lail. Dheweke kuwi biyen sregep nindakake salat wengi. Menika rumiyin. Fataraka qiyamal lail banjur dheweke ninggalake salat wengine. Ya, Nabi
wanti-wanti datang Abdullah bin Amr bin As khususipun lan kalebet datang umatipun kalebet kagem kita sedanten ampun sami kalian si fulan menika kados pundi rumiyin sregep salat dalu wonten ing bulan Ramadan saben dalu salat tarawih ane salah singipun kados pundi lajeng dipun tinggalaken babar blas wonten napa mboten kathah boten sak nenggo seminggu sak sampunipun Ramadan nembe napa setunggal Syawal kemawon sampun boten salat dalu. Kamu kok salat dalu menika napa khusus wonten ing bulan Ramadan? Boten. Wonten ing bulan Ramadan naminipun tarawih. Wonten ing sanesipun bulan Ramadan nggih wonten naminipun salat dalu, qiyamul lail, wa tahajud utawi sanesipun. Menika nggih tetep dipun syariataken, menika nggih tetep dipun sunahaken. Boten kok namung wonten ing wulan Ramadan, menawi salat dalunipun namung wonten ing wulan Ramadan, menika kalebet kados ingkang dipun ngendikaken wonten ing ajeng. Inggih menika napa? Tiyang ingkang mangertos Allah menika namung wonten ing wulan Ramadan. Mangertos hakipun Allah namung wonten ing wulan Ramadan. Menika ya menika bi'sal qaum, ya menika saelek-eleke kaum, saelek-eleke manungsa, saawan-awanipun manungsa kados mekaten. Ingkang mangertosi hakipun Allah namung wonten ing bulan Ramadan. Lajeng sak sampunipun bulan Ramadan lajeng kesupen. Utawi malah lali, etok-etok lali. Nggih. Nggih. Terus sampun kados mekaten. Nggih. Pramila nate Imam Asy-Syibli menika dipun tangleti pundi wekdal ingkang langkung utami napa wulan Rajab utawi wulan Sya'ban kembapun ngendika kun rabbaniyan wala takun sya'baniyan ya sira dadiya rabbani dadiya wong kang manembah marang Allah kapan wae wala takun sya'baniyan aja dadi sya'bani. Sya'ban ini menika tiyang ingkang ibadah dumateng Allah wonten ing bulan Ramadan Sya'ban bulan tertentu. Sami kalian apa bulan Ramadan ampun dados hambanipun Allah wonten ing bulan Ramadan kemawon. Ananging wonten ing bulan sanesipun kita boten ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amargi nalika kita ngibadah dumateng Allah sinten ingkang betahaken ibadah kita? Allah napa kita? Kita ingkang betahaken ibadah menika. Allah mboten betahaken ibadah kita. Senadyan kita menika mboten ngibadah dumateng Allah, Allah mboten rugi. Senadyan sedanten tiyang menika duraka dumateng Allah mboten wonten ingkang manembah dumateng Allah, Allah mboten rugi. Mboten badhe kurang kekuasaanipun. Ananging ingkang betahaken ibadah inggih menika kita. Kita ingkang betahaken ibadah manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga napa kanthi kita ngibadah dumateng Allah, lajeng Allah nurunaken rahmatipun kagem kita. Allah nurunaken rahmatipun kagem kita. Kita betahaken rahmatipun Allah menika boten namung wonten ing bulan Ramadan. Ananging mekaten ugi wonten ing bulan-bulan sanesipun. Napa menika wonten ing bulan Syawal, wonten ing bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram lan salajengipun kita terus menerus betahaken rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Ya. Menika kados ingkang dipun ngendikaken Allah Subhanahu wa taala. Allah ngendika ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ayyuhan nas menungso antumul fuqara sira kabeh iku padha butuhake marang rahmati Allah. Antumul fuqara ila Allah. Sira kabeh iku padha butuhake rahmati Allah. Kita sedanten menika betahaken rahmatipun Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Lan Allah iku al-ghani kang maha sugih, al-hamid lan maha terpuji. Terus kita ingkang betahaken rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi menika kanthi kita manembah ibadah dumateng Allah, Allah badhe paring rahmatipun kagem kita. Lan menika boten namung wonten ing bulan Ramadan. Ana mekaten ugi wonten ing bulan-bulan sanesipun. Pramila ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, kedahipun kita anggenipun ibadah
dumateng Allah menika boten kendhat, boten pedhot, boten mandheg senajan wulan Ramadan menika sampun boten sampun ninggalaken kita. Kita sampun boten wonten ing bulan Ramadan. Nah, menika ingkang dipun maksud istiqomah. Menika ingkang dipun maksud istiqomah. Jadi napa? Jadi ibadah ajeg ingkang dipun ibadah, boten mandheg, boten pedhot. Lan ingkang naminipun istiqomah jadi ibadah ingkang sampun dipun tindakaken saderengipun dipun lajengaken menika pratandha bilih amalan ingkang kita tindakaken saderengipun menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Terus nalika kita nindakaken amal kesaenan lajeng boten mandheg, lajeng kita lajengaken menika pratandha bilih amalan kita ingkang saderengipun menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Amargi Allah Subhanahu wa taala menika menawi nampi amal ibadah salah satunggalipun hambanipun, Allah badhe paring taufik, paring hidayah kagem hambanipun menika sehingga hambanipun menika saged nglajengaken amal saleh kasebat. Terus nalika Allah Subhanahu wa taala nampi amal kesaenan kita, Allah badhe paring taufik, paring hidayah kagem kita sehingga kita nglajengaken amal saleh kasebat. Nah, menika kados ingkang dipun ngendikaken salah setunggalipun ulama rumiyin. Piyambakipun ngendika sawabul hasanati al hasanatu ba'daha. Ganjaran tumindak becik yaiku Allah paring taufik hidayah mung dheweke nindakake tumindak becik sakwise. Ganjaran apa? Ganjaran kesaenan. Ganjaran saking amal ibadah kita inggih menika arupi Allah paring taufik sehingga kita nindakaken amalan salajengipun. Menawi kita nindakaken siam, siam kita menika estu ikhlas krana Allah lajeng dipun tampi Allah. Allah badhe paring pitedah kagem kita sehingga nglajengaken siam kita. Menawi wonten ing bulan Ramadan siam wajib dipun lajengaken siam sunnah. Menika lajeng dipun ngendikaken faman amila hasanatan tsumma asba'ahu ba'du bi hasanatin kana dzalika alamatun ala qabulil hasanati al-ula. Mongko sapa wonge kang nindakake amal kebejian summa asba'aha ba'du bihasanatin banjur dhewe nutukake amalan kebejian iku kanthi kebejian liyane. Karena dzalika alamatan mongko iku dadi pratandha ala qabulil hasanati al-ula. Dadi pratandha menawa amalan kang sepisan kang awal iku ditampa. Terus nalika kita menika nglajengaken amalan ingkang sampun kita tindakaken saderengipun menika nedahaken bilih amalan kita saderengipun menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi siap kita wonten ing bulan Ramadan kapengker. Kita sampun nindakaken siap wonten ing bulan Ramadan kapengker. Kita lajengaken kanthi nindakaken siam sunah napa boten? Menawi kita lajengaken nindakaken siam sunnah napa menika siam Syawal utawi Senin Kamis utawi sanesipun menika pratandha bilih Allah napa nampi siam kita wonten ing bulan Ramadan kapengker. Ana ing kasa wangsulipun sinten kemawon ingkang mandeg anggenipun nindakaken amal kesaenan malah kasa wangsulipun piyambakipun menika nindakaken amalan ingkang awon sak sampunipun piyambakipun nindakaken amal sae menika pratandha bilih amal sae ingkang sampun katindakaken menika boten dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Dados menawi kita nindakaken amal kesaenan kok salah sengipun boten kita lajengaken malah kita nindakaken amal ingkang awon nindakaken dosa maksiat menika pratandha bilih napa
amal kita, kesayangan kita yang sampun kita tindakaken menika boten dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Menawi kita nindakaken salat menika amal kesayangan. Kok sasampunipun salat menika lajeng nindakaken maksiat, menika nedahaken bilih napa Allah mboten nampi salat kita. Amal kita menawi Allah menika nampi salat kita, Allah badhe paring pitedahaken kita nindakaken kesayangan sanesipun. Saya menika arupi salat sunnah, saya menika arupi zikir, saya menika arupi maos Quran dan sanesipun. Makin apa ingkang nampi salat menika tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat menika menawi estu sampun kita laksanakan kanthi estu kanthi ikhlas karena Allah menika mesti badhe napa mencegah dari perbuatan keji dan mungkar, mencegah saking tumindak maksiat. Menika menawi salatipun sae. Alika sawan salipun menawi salatipun menika mboten sae, salatipun namung waton sah. Kadang kalau salat kali nglamun, kadang kalau salatipun ngebut. Menawi salatipun kados mekaten, kados pundi salat kok saged mencegah saking tumindak keji dan mungkar. Ibu boten saged. Amarga napa Allah Subhanahu wa taala mboten nampi salat kita. Nggih. Kados menika. Ibu-ibu jamaah yang dipun rahmati Allah. Terus pindah malih pilih pratandha. Pilih Allah Subhanahu wa taala nampi amalan kesayangan kita kados dene siam wonten ing bulan Ramadan yang menika menawi kita nglajengaken ibadah menika wonten ing bulan salajengipun. Pramila Allah Subhanahu wa taala menika nyariataken inggih menika wontenipun siam 6 dinten wonten ing bulan Syawal. Siam 6 dinten wonten ing bulan Syawal. Ingkang keutamanipun ageng. Napa keutamanipun? Kados ini siam setahun nutup. Nabi sallallahu alaihi wasallam mendika man shoma ramadhana tsumma atba'ahu shittan min syawal kana kasiyamid dahr. Sapa wong kang poso Ramadan banjur ditutupake kanthi 6 dina ana ing bulan Syawal kana kasiyamid dahr. Mongko iku kaya dene poso setahun nutup. Jadi sahih dipun riwayataken Imam Muslim. Dados sinten kemawon ingkang wonten ing bulan Ramadan menika nindakaken siam. Misalnya sengipun mlebet bulan Syawal, tentunipun boten kawitan setunggal Syawal ya. Syawal menika haram boten bareng. Kawitan saking tanggal kalih utawi tanggal salah sengipun ingkang boten tesih bulan Syawal 6 dinten menika pareng terus-terusan utawi selang-seling menika dipun keparengaken yang bahkan pinten 6 dinten karena kasyamida menika kados ini ganjaranipun kados ini yang ingkang nindakaken siam 1 tahun setunggal tahun untuk ganjaran ingkang ageng niki. Lan menika pitados pratandha pilih napa? Pratandha pilih siam kita wonten ing bulan Ramadan menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi salat dalu kita. Maka tenugi salat dalu kita. Wonten ing bulan Ramadan kita nindakaken salat tarawih. Dipun tampi Allah napa mboten saged dipun tingali sasampunipun Ramadan kita lajengaken napa mboten. Amargi menawi Allah menika nampi salat dalu kita mesti Allah badhe paring pitedah kagem kita, paring taufik, paring hidayah saking kita lajengaken. Ganti salat dalu. Sakmenika kita tinggali badan kita piyambak-piyambak. Kita lajengaken napa mboten napa mandeg. Menawi mandeg nedahaken bilih napa salat dalu kita wonten ing Ramadan menika dereng dipun tampi. Aneka sawangunipun menawi kita lajeng dipun gampelaken nindakaken salat dalu ngelih lajeng salat dalu nipun menika pratandha bilih salat dalu kita menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Pramila
menika ibu-ibu jamaah yang dirahmati Allah, antawisipun amalan ingkang kedahipun kita lajengaken sasampunipun bulan Ramadan inggih menika salat dari kita. Menika kita batasaken. Menika kata batasaken. Nggih senadyan mboten kados wonten ing bulan Ramadan. Mbok pilih napa jumlah rakaatipun kirang. Wonten bulan Ramadan 11 rakaat amargi jamaah wonten ing masjid atau ing musala. Menawi wonten ing sanesipun bulan Ramadan menawi saged tesih 11 nggih alhamdulillah. Menawi boten saged nggih semampu kita. Nggih 9 barang, 7 barang, gangsal barang. Paling boten ya menika witiripun. Paling boten napa? Witiripun ampun kliwatan menika. Nabi sallallahu alaihi wasallam menika sampun paring wasiat dhateng Abu Hurairah. Wonten 3 wasiatipun Rasulullah dhateng Abu Hurairah. Abu Hurairah ngendika ausani khalili bisalat. Nabi sallallahu alaihi wasallam menika sampun paring wasiat kagem kita 3 perkawis. Ya menika salat duha, lajeng poso sunnah 3 dinten saben wulanipun, lajeng ingkang nomor 3 wa an utira qabla an anam. Lan Nabi paring wasiat kagem kula supados salat witir saderengipun tilem. Terus Nabi sallallahu alaihi wasallam wasiat paring wasiat. Ingkang Nabi wasiat menika dipun akhiraken menika kawatos mangke boten saged wungu wonten ing akhir dalu. Kalau Nabi merintahkan Abu Hurairah supados anggenipun witir menika wonten ing awal saderengipun sare. Nah, menika salat dalu menika antawisipun perkawis ingkang kedahipun kita jaga. Menika boten saged sedantenipun nggih paling boten witiripun. Menika ampun dipun tinggalan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika njagi salat witir. Mboten nate dipun tilang ngantos nalika nembe tindakan nembe nitih unta, Nabi tetap nindakaken salat witir wonten ing sainggilipun kendaraanipun, wonten ing sainggilipun kendaraanipun. Menika nedahaken penting niki. Ngantos Imam Ahmad menika nate ngendika bilih sinten ingkang ninggalaken salat witir fa huwa rajulun su, mongko dheweke iki wong kang ala. La tuqbal minhu syahadah, ora ditampa persaksiane. Terus sinten kemawon ingkang boten nindakaken salat witir, meninggalaken salat witir menika tiyang ingkang awon. Menawi dados saksi boten dipun tampi. Amargi ingkang nampi saksi menika syaratipun ya menika kedah tiyang ingkang sae, ingkang adil. Menawi tiyang ingkang ninggalaken salat witir menika tiyang ingkang awon. Pramila boten dipun tampi persaksianipun. Menika ngendikanipun Imam Ahmad. Pramila napa? Estu menika perlu kita katasaken. Salat witir menika wektanipun kapan? Sak sampunipun Isya ngantos saderengipun subuh. Dangu sanget. Pinten rakaat? 3 pareng, gangsal pareng, setunggal limon pareng. Kok mboten saged kados pundi menika? Kebangetan. Kebangetan ya. Nonton TV setunggal jam mawon kiat, salat witir setunggal rakaat mboten ngantos gangsal menit kok mboten saged. Terus menika terus pindah malih napa? Kita jadi. Di salat dalu kita menika tetap kita lajengaken. Senadyan kita sampun ninggalaken bulan Ramadan, tetap kita jaga. Lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika ngendika nerangaken bilih salat dalu menika kalebet salah setunggal amalan ingkang dadosaken kita dipun lebetaken wonten ing swarga. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika ad'imu ta'am afsus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Afsus salam padha sebarno salam. Terus mengucapkan salam menawi kepanggih kalian sedherek kita sami muslim. Wa at'imut ta'am lan sira padha menehi panganan diparing daharan kagem tiyang sanes ingkang betahaken.
wasilul arham lan padha nyambung tali silaturahmi, wasallu bil lail lan padha tindakake salat wengi, wan nasu niyam nalika wong-wong padha turu. Nabi ngendika tadkhulul jannata bisalam, monggo sira bakal mlebu swarga kanthi selamat. Nabi nerangaken amalan-amalan ingkang saged dadosaken kita dipun lebetaken wonten ing swarga. Antawisipun napa? Inggih menika nindakaken salat dalu. Inggih menika nindakaken salat dalu. Lan ingkang naminipun salat dalu menika ciri tiang-tiang ingkang bertakwa. Naminipun salat dalu menika dados ciri tandhanipun tiang-tiang ingkang bertakwa. Allah Subhanahu wa taala ngendika nalika nerangaken tiang-tiang ingkang bertakwa cirinipun qalilan minal laili ma yahjarun. Wong-wong kang padha takwa iku ana ing wayah wengi sithik anggone turu. Namun sekedhik anggenipun sari. Kagem napa? Ingkang kathah menika kagem salat. Menika cirinipun tiang-tiang ingkang bertakwa. Pramila para ulama tiang-tiang saleh menika umumipun kata-katahipun menika tiang-tiang ingkang sregep anggenipun nindakaken salat. Saking Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam menika menawi salat dalu kados pundi? Ngantos sukunipun abu. Amargi saking dangunipun anggenipun jumeneng. Benten menawi kita. Kita ingkang abu napa niku? Paningalipun. Paningalipun abu kakean turu. Semenika Nabi sallallahu alaihi wasallam salat dalu kados mekaten. Mekaten ugi para sahabat. Para sahabat kados mekaten. Mekaten ugi para ulama. Nah, kita senajan boten saged kados Nabi, boten saged kados para ulama, paling boten salat dalu menika ampun kita tinggalaken. Menawi boten saged sedantenipun 11 rakaat utawi wonten ingkang selikur, paling boten napa witiripun menika tetep terjadi. Ampun dipun tinggalaken. Mekaten ugi wonten ing bulan Ramadan kapengker kita sampun maos Al-Qur'an. Dipun tampi napa boten anggenipun kita maos Al-Qur'an, kita boten ngertos anake wonten tandhanipun. Napa tandhanipun? Kita dipun kampilaken nglajengaken anggenipun maos Al-Qur'an sasampunipun bulan Ramadan. Menawi kita menika tesih purun nglajengaken anggenipun maos Al-Qur'an nedahaken bilih wonten ing bulan Ramadan nalika kita maos Al-Qur'an menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Anika sawangsulipun menawi wonten ing wulan Syawal menika lajeng Al-Qur'anipun kita tumpuk, kita lebetaken wonten ing lemari, kita kunci malih, boten kita bikak malih, boten kita waos malih. Menika pratandha bilih maos Qur'an kita kapengker wonten ing bulan Ramadan kapengker menika dereng dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Pamila semoga menika kita lajengaken. Mekaten ugi amal-amal saleh sanesipun napa menika sedekah kita, napa menika zikir kita lan sanesipun. Nggih senajan cacahipun utawi dangunipun wekdanipun menika boten sami kaliyan bulan Ramadan. Senajan langkung sekedhik boten napa-napa tetep kita lajengaken ampun dipun tinggal. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika inna ahabbal a'mali ila Allah azza wa jalla adwamuhu wa in qalla. Satemene amalan kang paling ditresnani Allah yaitu kang paling ajeg wa in qalla senajan mung sithik. Amalan ingkang paling dipun tresnani Allah menika ingkang paling ajeg, terus rutin kontinu nyambung terus. Boten pedhot. Menika amalan ingkang paling dipun tresnani Allah. Maos Quran mekaten. Ingkang paling dipun tresnani Allah nggih menika ingkang ajeg. Saben dinten senajan namung setunggal baris kalih baris setunggal halaman sepalih seprapat halaman aning terus saben dinten menika langkung dipun tresnani Allah. Tinimbang maos langsung setunggal juz lajeng prei 3 sasi. Utawi malah prei setahun. Langkung saya napa? Sekedhik terus aja. Mekaten ugi salat dalu kita. Mekaten ugi zikir kita. Mekaten ugi sedekah kita.
Ya sedekah sekedhik ning rutin saben seminggu sepindah setiap saben Jumat utawi malah saged saben dinten sekedhik ning rutin menika langkung sae tinimbang kathah ane lajeng mandheg. Nah, amargi napa ingkang rutin menika naminipun istiqomah ajeg. Ya. Kita saged istiqomah ajeg menjagi amalan-amalan ingkang sampun kita lampahi wonten ing bulan Ramadan kawula. Nggih, salajengipun ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, kados pundi supados kita menika saged istiqomah. Supados kita saged istiqomah boten mandeg anggenipun nindakaken amal saleh. Caranipun kados pundi? Ingkang sepisan nggih menika kita tindakaken amalan kasabat kanthi ikhlas. Ingkang sepisan menika. Nah menika ingkang paling penting. Kita tindakaken kanthi ikhlas. Insyaallah menawi kita menika nindakaken amalan kasabat kanthi ikhlas, lajeng dipun tampi Allah badhe paring pitedah kagem kita kagem nglajengaken amalan kasabat. Atas ingkang sampun dipun aturaken wonten ing ajeng. Ya, menika ikhlas. Lan kosok wangsulipun menawi kita nindakaken amalan kok boten ikhlas. Menika badhe dadosaken kita mandeg. Menika boten ikhlas menika badhe dadosaken kita mandeg pedhot anggenipun nindakaken amal kesaenan menika. Lah menika kados ingkang dipun ngendikaken Nabi sallallahu alaihi wasallam wonten hadis ingkang dipun riwayataken saking sahabat Abdullah bin Mas'ud. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika inna ahdakum la ya'malu bi ahmali ahli jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa tira' fa yasbiqu 'ala al-kitab fa ya'malu bi 'amali ahli an-nar fa yadkhuluha fa inna ahdakum satamane salah sawijining saka sira iku ana kang la ya'malu bi 'amali ahli jannah temen dhewe nindakake amalan-amalane penduduk swarga. Terus wonten tiyang ingkang nalika wonten ing donya menika rajin nindakaken amal-amal kesaenan. Ngantos napa Nabi ngendika hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira nganti jarake dheweke karo swarga iku mung kanthi sak hasta. Sak hasta menika jarak saking pucuk driji menika ngantos sikut menika. Celak. Amal kita tiyang menika rajin nindakaken amal kesaenan. Ana yang bayas biku al kitab wis ditetepake kitab wonten rumiyin menika sampun dipun tetepaken faya malu bi amali ahlina banjur dheweke nindakake amalan-amalane penduduk neraka. Fayadkhuluha mongko banjur dheweke berpono ing neraka. Terus wonten tiyang ingkang rajin nindakaken amal kesaenan terus ana dipun akhiri kanthi napa? Nindakaken dosa. Tumindak maksiat dumateng Allah. Lajeng piyambakipun sida wonten ing kahanan maksiat dumateng Allah. Lajeng piyambakipun mlebet wonten ing neraka gitu. Kok saged terus mengkat? Kamangka piyambakipun menika nindakaken amal saleh, kok saged mandeg lajeng malah dipun ganti nganti amal ingkang awal. Nah menika dipun terangaken wonten ing sanesipun Nabi ngendika fa inna ahdakum la ya'malu bi amali ahli jannah fi ma yabdu lin-nas. Satemene salah sawise sira iku ana kang nindakake amalan-amalan penduduk swarga miturut kang didelok menungso. Terus miderek ingkang dipun tingali tiyang sanes menika nindakaken amal saleh, nggih salat, nggih maos Quran. Aning atinipun napa? Mboten ikhlas krana Allah. Mboten ikhlas krana Allah. Lah menika ingkang dadosaken piyambakipun mandeg anggenipun nindakaken amal saleh. Amargi napa? Mboten ikhlas. Nah, pramila ingkang sepisan supados kita menika saged istiqomah, nggih menika kedah ikhlas. Nggih, lajeng ingkang nomor kalih supados saged istiqomah nggih menika ndonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kata sehingga dipun ajaraken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambakipun ngendika ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub, wahai Allah yang membolak-balikkan hati, tsabbit qalbi ala dinik, kokohkanlah hatiku di atas agamamu. Menika ingkang donga Nabi.
Sinten ingkang ragu-ragu bilih Nabi menika tiyang istiqomah. Mboten wonten. Anake semanten Nabi tetep donga. Kita mboten wonten napa-napanipun dipun bandingaken Nabi. Mboten wonten ingkang saged jamin bilih kita menika tetep saged istiqomah. Rutin ajeg anggenipun nindakaken amal kesaenan. Pramila kita langkung betahaken donga menika. Donga nyuwun dhumateng Allah Subhanahu wa taala dadosaken tiyang istiqomah. Maka Nabi ngajaraken apa? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana. Duh pangeran ampun sesataken hati kawula menika sasampunipun panjenengan paring hidayah kagem kawula. Nyuwun apa tetep istiqomah dipun paringi pitedah saking Allah Subhanahu wa taala. Donga menika ingkang nomor 3. Nggih, salah singipun ingkang nomor 3. Ingkang nomor 3 inggih menika kita napa kekancan kalian rencang-rencang ingkang sae. Kita pados rencang ingkang saleh-salehah. Menawi rencang ingkang saleh ingkang salehah menika badhe ngajak kita dhateng kesaenan. Menawi kita menika badhe menggo nindakaken perkara ingkang boten sae menika menawi kita gadah rencang ingkang sae badhe napa ngemutaken aja kuwi ra oleh kuwi dosa. Mekaten ugi menawi kita menika kok lajeng aras-arasan anggenipun ibadah dipun emutaken yo padha salat. Yo padha maca Quran. Wonten ingkang ngemutaken. Cobi menawi rencang kita rencang-rencang ingkang awat ingkang boten nate ibadah, ingkang boten nate salat, boten nate maos Quran. Ngertos kita boten salat dipun kandelaken. Wah, malah beneran kancane ra salat. Kita boten maos Quran boten wonten ingkang ngemutaken. Wah, malah beneran iso dadi kanca ngobrol nongkrong. Terus mekaten menika boten ngemutaken gitu. Pramila Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ngumpamaken rencang ingkang sae menika kados dene napa penjual minyak wangi. Menawi kita celak-celak kalian penjual minyak wangi napa kita saged dipun paringi minyak wangi niku. Utawi paling boten kita mundhut minyak wangi niku sehingga kita wangi. Utawi paling boten kita ketularan wangi niku. Menika rencang ingkang sae. Nulari kesayanganipun kagem kita. Anika sawangsulipun menawi rencang ingkang awal Nabi ngumpamaken menika kados napa? Pandai besi. Menawi kita celak-celak kalian tukang pandai kados pundi? Saged napa kecipratan mawonipun kepletihan akhiripun napa? Rasukan kita, pakaian kita kobong, bolong. Utawi paling boten kenging sangitipun. Mekaten ugi menawi kita celak-celak kalian tiyang ingkang awon, rencang-rencang ingkang awon. Cedak kebo gupah. Cedak kebo nggih gupah. Kita celak-celak kalian tiyang awon nggih ketularan. Ketularan kita nindakaken maksiatipun, nindakaken tumindak dosanipun. Nah, pramila napa? Supados kita menika saged istiqomah, kita perlu pados rencang-rencang ingkang saleh, ingkang salehah, ingkang saged nuntun kita nyemutaken kita dhateng kesaenan. Ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, wabillahi mekaten ingkang saged dipun aturaken wonten ing kalodhangan santen menika mugi saged manfaat dhateng kita sedanten lan khususipun dhateng badan kula pribadi. Bisa adelengipun dipun akhiri wabillahi wonten ingkang badhe nyuwun pirsa dipun semangat. Monggo wonten ingkang nyuwun pirsa. Menawi boten menika wonten hadiah kagem ingkang saged jawab pertanyaanipun. Menika wonten sekawan. Nggih, ingkang sepisan. Ingkang sepisan sampun dipun aturaken wonten ing ajeng injih menika para
ulama rumiyin menika ndonga 6 sasi saderengipun Ramadan lajeng 6 sasi sasampunipun bulan Ramadan. Donganipun napa menika? Donga nyuwun napa? Enggak, nggih, Ibu. Sinten? Lajeng sak sampun Ramadan donganipun napa? Nyuwun. Ramadan puasa Ramadan dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Nggih, monggo hadiah Ibu ade. Nggih, napa milih monggo. Nggih, lajeng ingkang nomor kalih. Pertanyaan ingkang nomor kalih. Sampun dipun aturaken wonten ing ngajeng nggih menika tanda amal kesaenan kita menika dipun tampi Allah. Napa tandhanipun? Enggak sinten? Pripun? Nggih. Nglajengaken ibadahnya berturut-turut. Nggih, nglajengaken ibadahipun berturut-turut nggih. Nggih, alhamdulillah menika jawabanipun menika kita dipun gampelaken kangge nglajengaken ibadah ingkang sampun kita lampahi. Nggih. Di salajengipun antawisipun amalan ingkang dipun syariataken sasampunipun bulan Ramadan menika wontenipun siam Syawal. Wonten ing ngajeng menika sampun dipun aturaken ganjaranipun siam Syawal menika. Menapa ganjaranipun? Nggih, puasa 1 tahun penuh. Nggih, monggo. Nggih. Oh, nggih monggo. Salat witir nih Bapak. Nggih, salat witir. Nggih. Boleh 1, boleh 3. Jadi kemarin pas tarawih itu dilaksanakan 2 dulu, terus 1 dulu itu boleh. Nggih. Dados salat witir menika nggih leres menika saged 3 rakaat. 3 rakaat menika saged kalih setunggal saged langsung tidur. Terus kali-kali pun menika dipun kepangan. Itu kan kalih kan bukan ganjil ngeten lho. Nggih. Lajeng niku sebaiknya itu misalnya setiap harinya kita setelah sholat isya melaksanakan sholat witir atau sebelum kita tidur. Nggih, menika gumantung kahananipun piyambak-piyambak, kondisipun kita piyambak-piyambak. Menawi kita menika kiyat napa saged wungu wonten ing ageng dalu, menika langkung sae kita tindakaken wonten ing ageng dalu. Kalian tahajud? Nggih. Rumiyin napa-napa? Nggih, tahajud rumiyin langsung dipun akhiri salat witir. Dipun akhiri kangge salat witir menika ingkang paling sae. Aneh menawi boten saged, menawi kawatos menawi dipun akhiraken mangke kebablasan ngantos nggih saged wungu menika kados dene perintahipun Nabi dhateng Abu Hurairah dipun laksanaken wonten awal. Awal saged sasampun isya saged saderengipun sare. Lah mangke kok menawi kok sampun witir wonten ing awal kok dilarang jam kalih wungu boten saged tilem malih, boten saged sare malih. Saged nindakaken salat dalu ananging boten perlu witir. Boten witir malih. Cekap ingkang witir ingkang sepisan. Amargi Nabi ngendika la witrani fil lail. Ora ana witir loro ana ing sak wengi. Setengah dalu menika witiripun namung ping sepisan. Nggih. Bapile makaten nggih ingkang saged dipun aturaken wonten ing dalu menika mugi sonten menika mugi saged manfaat lan kadang-kadang aku ibu dipun pamunten. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad subhanallahi wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi